Donya niki diciptakaken Gusti Allah kanggo nglayani wong, wong diciptakno kanggo nglayani Allah ibadah niku. Mun diwalik rusak kabeh. Sampeyan nglayani donya, runyam kabeh. Gusti Allah gak direken, wis robot kabeh wis. Gusti Allah gawe menungso niki dikongkon ibadah teng Gusti Allah, bahasa kula nglayani, dikongkon khidmah teng Allah. Donya digawe niku dikongkon nglayani menungso. Ngene enten tiyang tanglet ngeten. Enten ayat kulu wasrobu mangano ngumbiya. Kangge napa niku? Napa maksude ayat? Ayate Gusti Allah mesti penting. Kok enten ayat ngoten niku kangge napa? Kula jawab sak saged kula. Sajane langit bumi saisine niku wae sinten? Lillahi mafis samawati wa mafil ard. Kabeh sing ana langit bumi niku wae Gusti Allah. Duduk wae sampean. Lah kulu wasrobu niku kaya diijini ngoten. Ya wis pangan umbiyen. Niku jane kanggo kita. Mari ngono diwulang mbek Kanjeng Nabi. Nek katene mangan apa-apa sing apik iku nek katene mangan katene ngombe bismillah. Nah niku kaya ejen ngeten lho, kaya ejen sing duwe ngeten lho. Itu duwekmu mergo. Kaya ejen sing duwe. Mboten enten terus dawuhe Quran mboten penting. Mbon. Langit bumi kabeh wae Gusti Allah digawe nglayani menungso. Menungso diciptakno dikongkon nglayani Allah. Niki kuwalik nek nglayani donya. Sapa wonge nguber Allah, ngeten bahasa kula nguber. Utawa golek nuju mun nguber enak. Sapa wonge nguber Allah diuber donya mbek akhirat. Contone wali-wali. Kula eling, anjane pikirane siji ya. Kali dokter sing sinten? Dokter pendirine Siti Khadijah niku lak santrine Yai Hamid niku awal. Niku ditumbasaken sedan Yai Hamid. Yai Hamid kula nembe tumbas sedan. Anu damel jenengan BE. Teng pundi-pundi damel sedan niku. Aduh, ojo Ci gawon mule ae. Tambah repot kok aku. Ngoten jawabane Yai Hamid. Lah nek potongan ngeten lak padha ae kira-kira. Entut ta. Wong kene bedane mek ngeten tok. Nek para wali ku kepingin napa gak kepingin sugih, donyane mara. Ini wae nguber Gusti Allah, dituber donya, diuber akhirat. Lah nek awak dhewe kepingin sugih gak iso sugih, nek ngono gak kepingin sugih. Lho napa mboten ansal? Kepingin sugih, angsal sapa gak ngolehi. Lah nek gak sugih gak oleh lah mbangun langgar gak dadi-dadi. Nggih. Nyambut gaya sing akeh, golek dhuwit sing akeh, apa amalmu cek akeh. Mboten enten wong lahir nggo dhuwit, bayi lahir gegem dhuwit atusan ewu, gak ono. Masih ndek pelem ae gak ono aja. Lho niku nyambut gawe nggo wethu niku nggih swara macul terus digawe amal. Ya amale iku. Makane nek gudang garam nun sewu. Gudang garam amal 100.000 ambek wong nun sewu. Napa tani napa golek pasir 100.000 beda regane abotan niku wae. Makane kan amale sing dicatet niku. Lah nyambut gawe sing gedung golek dhuwit sing akeh. Amalmu cek akeh wong donya iki digawe sanggo akhirat. Makane nek mboten enten tujuan akhirat utawa Allah, opo ibu ngaji ngeten iki? Nek sik tujuane donya ae pancet. Mbok dalilono ya apa, mbok senenono ya apa wis pancet. Kon diciptano kanggo akhirat gak kanggo donya halalah. Wong uteke donya tok. Wong kadang niki ya apa gak ruwet kula nek ngomong. Iya ya ruwet iki digawe dhewe. Wong arek sik umur
3 tahun, 5 tahun TK wis gopong kok anu nukono lemah gawekno omah. Sesek dodoni. Wong 10 tahun, 20 tahun wis dilebokno. Katene sembayang ya abot. Sing gare abot nggih diseni donya niki. Coba melayu teng akhirat. Sapa wong nguber Allah diuber donya mbek akhirat. Sapa wong nguber akhirat diuber donya. Wis dalile ngeten. Ngene kula balik wong-wong iki didalili percaya tak gak. Jerone Quran ya kaya ngono, hadis ya kaya ngono, tapi nyatane ya kaya ngene. Mboten enten sing saged ngeroban jenengan mboten enten. Terus ya apa awake iki iso wakas ibadah. Mboten enten sing saged ngerobah. Sing ngeroban jenengan piyambak. Nek awake gak karepi lho. Sing awake dhewe lah. Sapa wong nguber Allah diuber donya mbek akhirat. Sapa wong nguber akhirat diuber donya. Sapa wong nguber donya diuber setan.